Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil akhirin mukhajjalin adh-dhahirin kamin fi'atin qalilatin khalabat fi'atan kasuratan bidillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala aidan innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wa qala aidan wa idtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Wa qala aidan al muwafaqatu ala qadimi sali al ahdu bil jadidil aslah amma ba'du. Khadratal muhtaramin wal mukarramin sanjaning para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang sangat kula takdimi kula hormati wonten ngersane para alim ulama para kiai ingkang sangat kula bakteni lan sangat kula pundi barokah pandonganipun wonten ngersane sedaya para bapak haji ibu hajah sedaya para santriwan sandrati wali santri ingkang kula hormati wabil khusus ngarsane para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan wonten ing Cindaga Poncot Kebasen ingkang kula hormati wonten ngarsane saking keluarga besar pemerintahan desa Cindaga wabil khusus Ibu Lurah sak perangkatipun sak pamong prajaripun wonten ngersani saking luar besar Bapak Darwan miwa Ibu Siti Parsiam ingkang kula hormati sakeluarga miwa sedaya panitianipun lan ugi ingkang putra Dek Farhan Dwi Priyanto ingkang mudah-mudahan dados lare nalik sasampunipun dipun khitani dados lare ingkang saleh lare ingkang migunani tumraping keluarga tumraping desa agama miwah negaranipun Allahumma lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ingkang mudah-mudahan dipun rahmati Allah. Monggo sareng-sareng kita sedaya derekaken manekung puji wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangalembono sareng-sareng alhamdulillahirabbil alamin. Satemen dalu niki panjenengan kita sedaya kon pada kumpul teng daleme Bapak Darwan perlune kon pada ngapa ora kejabali ya kon pada kondangan kon pada kondangan dadi tekan rawen jenengan teng mriki daleme Pak Darwan ora kon pada ngapa-ngapa tapi kon pada kondangan. Kondangan siapa dalane? Kondangan saking bahasa Arab kundangan niku saking tembung kundangyan kun dadi kabeh dangyan sing padha ndonga kun dadi kabeh dangyan sing padha ndonga dadi intine wong kon padha kondangan kowe kon padha ngapa ora liya kon padha melu ndonga. Mulane nang banner nang teng mriki seratan iki tulisannya apa gede banget mohon doa restu. Rana tulisannya mohon pada gawa tenggok orang mohon pada gawa amplop orang. Jadi intinya wong pada kondangan. Wong Jawa kan kaya niku. Wong Jawa ora dialibata duwene ana caraka. Wong Jawa diulang alibata kangelan metune ya kaya ana caraka. Buktine apa? Buktine wong Jawa yo pada maca bismillah bismillah kangelan kepenake semilah. Wong Jawa diulang warka'u daurun kangelan warka'u ruku sapa sira daurun muter aja pedhot leruku sembayang aja pedhot warka'u daurun kepenake dadine werkudara. Wong Jawa diulang wasiun ghaniyun kangelan kepenake metune wisanggene. Wong Jawa diulang samir dadine semar, diulang ala khairin kepenake nala gareng, diulang fatruk kepenake pentruk, diulang nganil bagho kepenake bagong. Samir ala khairin fatruk nganil bagho kangelan kepenake sinten semar gareng pentruk bagong. Wong Jawa diulang jannatuka kangelan kepenake janoko. Termasuk kon pada kondangan apa? Kon pada kundangyan, kon pada nderek ziyadah donga. Sak menika panjenengan sepatos kumpul teng daleme Bapak Darwan kon pada ngapa? Sebelum nderek ziyadah donga. Mugi-mugi
Anggenipun Bapak Darwan wonten tasyakuran sakmenika dalu niki miwah ingkang dipun khitani Dek Farhan Dwi Priyanto dados larek ingkang saleh, larek ingkang bener pinter, larek ingkang saged wiguna tumraping keluarga, desa, agama lan bangsanipun. Allahumma bi barokatil Quran wa bi nuril Quran wa bi syafaatil Quran wa bi hidayatil Quran fi hadhihi lailah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi-mugi kanthi lantaran deres ziyada donga kita sedaya tansah tambahi lan nambahi dateng enggal kasempatan apa yang dados hajatipun Bapak Darwan miwah Ibu Siti Parsiam. Allahumma salawat salam kita sakasari rokat semoga Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya jeng-jeng syafaat bincang wonten yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin. Tenang apa ning donga kon pada kumpul dalange kon pada melu donga nang apa ora dewekan. Dongane wong luwih 40, wong 40 melu donga minimal wong sing dongane ikhlas. Insyaallah dongane wong 40 insyaallah kaya dongane wali siji. Wali nek wis ngendika mesti jaba mergane apa? La khaufun alaihim walahum yahzanun. Waliullah nek donga ora duwe rasa wedi lan ora duwe rasa khawatir mergane apa? Urip mati ning ibadah segala-galane disandaraken kelawan Gusti Allah. Mulane wali nek donga mesti diijabah. Lakulan jenengan ning donga kadang kala wulut mergane apa? Udu derajate waliullah ning nembe derajate wali murid. Derajate wali murid ning donga so kadang kala kebeden lagi donga Allahumma ya Allah angin teko bong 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 lagi donga sembahyang angin teko ribut duh konyong mati ketindihan priwe ya. Donga lagi donga lo maya lo kepikiran adunga subrasa tong priwe ya. Si kepikiran isen ning dunya mergane apa? Mulane men enggal dijabah dongane apa? Wong kadang kala dongane angel dijabah mergane apa? Bisa jadi oli donga dewekan. Donga angel dijabah kepriwe kumpulna tangga tekaro kon melu donga selamatan gawe umah misale selamatan kumpulna tangga tekaro kon melu donga nalikane hamil ngupati mitoni kon pada melu donga kon pada deres ya donga mergane apa dongane wong akeh kue kaya dene wong 40 kaya dongane wali siji. Apane sejarah ceritane nang apa wong kudu njaluk dongane wong akeh ya mergane apa? Kita tidak tahu dari mulut siapa doa itu akan terkabul. Buktinya apa? Buktinya kemienan cerita. Ceritane kepriwe? Kemien ana wong lanang wadon bebojoan. Sing lanang ngomong karo sing wadon, "Biyunge, ana apa, yang kepengin mangkat kaji." "Mangkat kaji apa?" "Ya." "Apa temenan?" "Nang apa sih?" "Lan jenengan kan anu tukang sol sepatu, kian wong lanang tukang sol sepatu." Mien cerita lawas banget. Napa? "Apa temenan?" "Nang apa sih?" "Lan jenengan niku sol sepatu nek ana sing dandan sepatu ya jangan padut nek ora padut jangan sol-solan tok uripe." Jare sol-solan tok nek ora nampa wong sing anu sol sepatu. "Apa temenan marep mangkat kaji?" "Ya tok niati temenan sapa sing bakal kasembatan." Akhirnya temenan. Kerjane tukang sol sepatu kumpulna duit 5 tahun suwene terkumpul pira? Duit 20 juta nggo mangkat kaji. Perjuangan ngumpulna duit nggo ngapa? Nggo mangkat kaji. Akhirnya apa? Barang kumpul 20 juta wong niki sing lanang niki ngomong karo biyunge, "Biyunge, kepriwe ramane?" "Juga nyong wis ana duit 20 juta siap nggo mangkat gaji." "Wis kumpul duitnya ge 20 juta mangkat gaji." "Apa temenan arep mangkat ramane?" "Ya temenan lagi sih nyong nang wis ana duite karo mangkat gaji." "Napa temenan?" "Ya temenan." "Napa temenan?" "Ya temenan." "Priwe sih?" "Nyong meteng." Jere sing wadon
meteng. Lho kok meteng alang-alang mot kok jijane ya ora. Ngoro nyong meteng, kok ngerana apa siapa sing ngurusi jajal. Kok ngerana acara patang bulanan siapa sing ngurusi jajal. Lho terus kepriwe? Ya mengko semangat ke sini ditunda disit lemat gaji mergane apa? Bojone lagi meteng. Wis meteng sing wadon ngomong. Pak, apa? Nyong lagi nyidam. Oh, nyidam apa kok? Nyong pengen bakso. Ya wengi-wengi jam 11 wengi pengen bakso temenan, pengen bakso. Lah wengi-wengi apa wong dol bakso pentol-pentol gelem apa ora? Pentol-pentol gelem apa ora? Lah ya orang pengen bakso ya karo mimine bangsane karo togene apa karo mi bangsane nggih sekumplite bakso. Apa iya goleti wong sing napa sing ngandol bakso ora nana kepriwe? Bisa renem ora nana kepriwe iki bingung langka sing ngedol bakso kepriwe? Lah wis ora kepengin bakso. Pengen apa maning kok? Kepengine iwak ayam sing nembe digoreng. Lha kok jam semene jam 12 mengapa wong apa goreng ayam. Lah ya mbok ana apa palang apa goleti ramane akhire temenan goleti wong sing lagi goreng iwak ayam. Akhirnya nemu nang endi nang gubuk cilik pinggir kali ana wong wadon lagi goreng iwak ayam. Akhirnya apa? Akhirnya diletap tekan omah dok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Gula kali garwane gula. Niki sing mapan nang pinggir kali nggih, gubuk cilik niku Nini Randa anake telu urung pada mangan ana seminggu. Akhirnya apa? Jenengan lagi ngapa biunge? Kula niki sing lagi goreng iwak ayam, Mas. Kepriwe sih Mas? Genyong duwe bojo lagi meteng nyidam kepengin iwak sing jenengan goreng. Nek saged tumbas ulang ditumbas, nek boten kula jangjul saketing niku bojone kula gemeteng lagi bosrana nggo nambani nyidame. Akhirnya apa jare Nini Randa? Mas, kepriwe biunge? Niki iwak sing kula goreng niki iwak ayam niki haram teng jenengan ning halal teng kula. Bingung wong lanang, jere haram go sing wong lanang nggih, tapi halal go sing Nini Randa karo anak-anake. Lho ki bisane haram kepriwe, bisane halal kepriwe Nini Randa? Kaya niki Mas, kula niki Nini Randa, langkah sing ngopeni kula, bojone kula wis ora anak kula telur mangan ping seminggu. Lah kula timbang kula mati anak-anake kula mati, dilala kula dolan teng pinggir kali nemu ana badrang iwak. Badrang ayam. Akhirnya timbang kula mati, timbangan anake kula mati, kula jiot tiap ayam, kula sembelih kula arak parane, diserang sembelih digawe apa, dagingnya dionceti apa, diteneli apa, kula goreng lah sing kula goreng niki badrang ayam. Halal go Nini Randa, tapi haram go sing lanang wadon. Mergane apa lanang wadon sing dipangan ya anak, sing go mangan ya anak mulane haram. Tapi halal mergane apa? Kepepet ketimbang mati barang sing haram dadi halal. Contoh ula haram nek sing ana panganan, nek sing kelewin panganan, tapi nggo wong sing mapan nang hutan misalnya ya bangsane niku dadi halal mergana patimbang mati. Tapi misalnya lagi mangan ula, mangan sing haram, kok nemu anak gedang dadi haram mergane apa? Wis ana sing halal, mulane wis lagi anak pak barang haram, tapi weruh anak gedang digledak nang mergane niki dadi barang haram mergane wis nemu sing halal. Sami kali tragedi niki iwak ayam sing mati-mati niku urung disembelih mati kenapa ketabrak ayam apa ketabrak piye tabrak ayam, tabrak motor mobil tawane ketilem niku dadi batang-batang ayam. Nek iwak laut kan boten, niku badang iwak tetap halal, iwak laut, iwak banyu tetap walang, tetap halal. Tapi nek semono ini iwak ayam, iwak apa mau niku sing berdarah, niku dadine haram. Nek boten disembelih krana Gusti Allah haram. Tapi ini kita di halal mergane apa? Kepepet ketimbang mati. Kepripun Mas? Takon karo bojone, kepriwe biunge? Wah, ora sidak. Nah apa sih? Lah kuwi anu badrang ayam. Akhirnya apa sing wadon ngomong kayak gini? Mas, apa? Apa jenengan arep temenan makan gaji? Nah apa sih? Lah kedelan anak Nini Randa urung mangan seminggu, anake telur anak sing ngopeni jajal apa orang belas. Lha terus kepriwe? Ya disodakon duiten jenengan nggo ngrewangi Nini Randa urip sedina-dina.
temenan ke biungnya temenan serapa-apa lah apa-apa akhirnya temenan disumbang duite gong rewangi nini randa akhirnya ora sida mangkat kaji mergane duite sing go mangkat kaji disumbang maring nini randa terus kepriwe akhirnya harus sida mangkat kaji tapi no podongane wong lanang sing sedekah Gusti pancen kula mboten mangkat kaji tapi muga-muga Gusti wong sing pada mangkat kaji kajine berkepelan kula diparingi ganjaran kaya dene ganjaran wong sing pada mangkat kaji akhirnya temenan nalikane aparane musim kaji musim kaji nang dhuwur Ka'bah ana malaikat loro sing segenyur bisa apa anak kiai sing temenan mriyatine bisa ndeleng malaikat loro lagi kandha-kandhaan nang dhuwur Ka'bah nang dhuwur Mekah lagi kandha-kandhaan kepriwe kandha Mas malaikat kepriwe Dik malaikat nyong arep takon wong kepriwe kae sing padha mangkat kaji wong pira sekitar wong 600.000 wong 600.000 iya kira-kira ke kajine pada ketampan nang sela apa ora mabrur apa ora jere malaikat kepriwe ora nanase mabrur kajine lan sing ditampak tapi mergane ana dongane wong lanang siji sing mergane gelem prihatin orang mangkat kaji tapi mbelane nene randa kuwe sing merna dongane wong iki kabeh mangkat kaji 600.000 ditambah kabeh inilah kekuatan sedekah bahwa apa sedekah selain rezeki banda dunia jenengan tapi juga gampang doa mencepet diijabah kelawan Gusti Allah gue luar biasanya wong pada seneng sedekah termasuk dalu niki Pak Darwan ngontenaken syukuran ugi sedekah napa sedekah bandalan rasa anggenipun paring hiburan sak menika kanthi lantaran sak menika mugi-mugi dadi lantaran sedekah gampangaken Bapak Darwan anggenipun dongane seperti ijabah kelawan Gusti Allah mergane apa banda kaperang telung perangan kula baleni sing jenenge harta benda dibagi telu siji banda sing dipangan banda duit utawa nggo dituku panganan larange panganan bokar larang impor ekspor kang dipapan misalnya panganan kang Cina daging hiu daging apa bae niku sing larang-larang sekalian banda larang sing dipangan gedene dadi kotoran larang kaya ngapa panganan dipangan dadi kotoran bokar roti pangan dadi kotoran bok sing gedhuk dipangan dadi kotoran bokar papanganan sing larang bangsane bakar-bakaran apa seafood apa dipangan tetep dadi kotoran banda